Bola-bola curit mangerten ana Senopati mongso kang sane para yaksa siluman sila balon sak embaran kang gawe lali pusat dengan alas gagah wangi Senopati iki dina uga sliramu kak bubalake ana sak dengan alas gagah wangi
Wah, iyo kurang ajar kepada Balungso. Ya suntawan tadi apamu Yakso. Oh, jadi wani-wani banget untal kuwi. Ya mikir sama kene apa ora Yakso. Oh, ya bisa. Kowe mikir sama kene ya. Ayo padha sirnati. Sapa sing gawe kepala? Sirna temen. Woi, ayo, minggat sama kene apa ora Yakso. Mikir sama kene kowe sing gawe pepalang sir normal bolane ibu Yakso ora ajar ana para wanita. Mandoling satrio wanita kekawin dibuat terus dening Adipati kang abadi bacari saking wonolas Gakawangi. wonten kawuh ndoro mangertenono ya Senopati kan keparengake Pusaka keris tundung maneh untuk saking Adipati monggo tekel ngantos mangga ya Senopati inggih kula tampi ndoro wekas tumarang kaya Senopati mensomukan sare para yaksa singa barong kang gedhe ya kuwi
pusat dan ngalas kang gawat kalewat-lewat. Giling-giling teman ya Senopati wis cukup samone yo. Inggih nyuwun sewu kula badhe pamit. Pangestunipun piye tak pangestoni Senopati. Yeah.